Eh, bojone Yuk Lastri ya Allah, nemen yo, cek Sapa? cintai. Solikin. Iya. Sampean kan lo statusnya Yuk Lastri ya. Apa didelok koyo ngono iku? Aduh Mbak, cek tak delok lho. Cike bojone koyo es wayang ngono ning Yuk Lastri. Sampeyan iki lha apa sih ekspresine kok gak enak ngono? Nang ngarepe tok apik ambek Yuk Sulastri. Tapi lek nang mburine, aduh ya padha wae. Sampeyan iki aja fitnah. Pokoknya lek jare-jare ini kok aja percaya, paling ki wong iri karo Yuk Lastri. Sampeyan gak ngerti ta. Aku tuh iso ngomong ngene karena mengalami dhewe. Bojo iku seneng nang aku, Mbak. Setemen Mbak. Astagfirullah, lha apa sih aku ngapusi? Ngomong temen yang sampean. Astagfirullahaladzim. Iya, dek iki lho Mbak malah wani WA-ni aku. Ya Allah, mosok Mbak. Kok sampean tidak percaya Mbak Yus, WA-ne ku gorong tak hapus, tak duduhi kok sampean. Ono dek iku ngomong terang-terangan seneng nang aku. Padahal iku tak warah, ojo koyo ngono Pak, sakno Yuk Lastri karepku ya. Ya ancane ya bener sih Mbak. Iya, aja sampe dari pelakor. Iya Mbak, ampun jabang kowe ojo sampe. Tapi wong iku ngomel ngomong ae tetepan jarine seneng ambek aku. Ya wedi sih Mbak aku Mbak. Ya Allah, iya Mbak. Tapi sampean gak nrimo kan? Yo gak lah ngawur ae sampean. Iya, aja sampe selingkuh karo bojone sampean, Mbak. Anak telu, bojo siji kok. Apane semane sing digoleki, Mbak? Lah iya. Tapi gak ero ya Yuk Lastri ya. Yo gak ero, Mbak. Lah lek ero lek sok dijambak aku kok dipikir aku ngrebut. Iya, aja ya Mbak, kok garakno geger bojone. Gedean temen, Mbak. Wis alhamdulillah dhewe bojo sing setia. Sing sampean ayu Mbak Win. Makane masalah seneng. ngonone ya ancene sing lanang jaga terus di bojo kok. Udan Mbak. Iya. Ayo mulai wis. Tapi temenan aja omong-omong lho, Mbak. Yo. Sampean kok. Yo.